Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pelajaran mantek Kelas 2 aliyah Halaman 5 Sama itu Bisulamil munawraki Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alamin وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وامام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الشيخ المؤلف رحمه الله ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fiddara ini amin Rabbana bainana wa bainakum minabil haq wa anta khairul fatihin <tuh> Bismillahirrahmanirrahim Samaitu bisulamil munawraqi yurqa sama sama'il mil mantiki Wallaha arju an yakuna khaliso Li wajil karimi laisa khaliso Wa an yakuna nafi'an lil mubtadi Bihi ilal mutawalati yahdadi Sama itu Jenengake nga ke sopo yeng sunhu yeng kitab Ta jena nga kitab, kitab mantek iki Ta jena nga ke bisulamil monawroki Kelawan nama sulam monawrok Yurukobihi haliden unggai kelawan lawan sulamunaurak apa samau ilmil mantiki Langi langit e ilmu mantek wallaha ing gusti allah tok are ngarep-arep sapa ingsun ngarep-ngarep ya kunakhalisah Engen ta po kitab sulamuna ra khalison iku bersih kerana Allah bersih kerana Allah ikhlas Orario riya <coughs> ikhlas horaliya li karimi krana date Gusti Allah al -Karimi. kang mulya dipangarep-arepku muga-muga kitabku iki bisa bersih namung krana Gusti Allah datkang woh loh mo, -mo. <tuh> lhaisatur ora apa kitabku kali son cacat Maksudnya cacat, cacat itu yo cacat kurang, koles mana ini kurang itu sih cacat. Wa ayyakuna vi andil mu betati bilal mu tauwala tiyah jati wa ayakunalan yentono opo kitab nafianiku aniku. manfaati aweh manfaat iki majas kitab awe manfa aweh manfaat najeng aweh ya Gusti Allah ana sapa Gusti Allah zat sing maha iku aweh manfaat <coughs> di nek hak iki wa ayyakunalan yen to sapa alkarim Gusti Allah alkarim <coughs> Nafi aniku manfaati awe manfaat lil tadi maring murid ibtidaiyah. Eh, Wes muka muka Gusti Allah paring manfaat pengarepku Gusti Allah paringi manfaat marang murid ibtidaiyah. Pengarep-arepku kitab iki bisa awe manfaat maring murid ibtidaiyah kang ngawiti belajar. pilal mutawalatiyah dadiyah dadi oleh pituduh sapa mubtadi bi lawan sebab kitab sulamonaur oleh pituduh ilal mutawalati maring kitab-kitab kang didhawake keterangane sebab kitab sulamonaur iki mubtadi Wang di belajar bisa oleh pitutuh bisa memahami. maring kitab-kitab kang keterangan luas panjang kali lebar <tuh> aku lo ngucap sapa ingsun ada mirul mutasil bisa mai tuh mutasil tawi domir mutasil bi samai <tuh> itu yang dalam lafal samai itu jadi maksud domir mutasil hu hu itu lo domir ha <tuhi <tuhi> ya udu itu beli apa domir mutasil hu alal mu'allafi yang atas kitab kang dianggit samai itu yen ndangake sapae ingsun kitab sing dikarang nah, iki ehu rucue baline marang mualaf <tuh> <tuh> al mafumi kang dipaham paham ki songko siak sangka mlakune kalam runtute kalam <tuh> wa-summiya, wa-samma, sama ini, wa-samma, utai lafal sama, <coughs> lafal sama, ya ta'adaiku muta'adi, ya sama, muta'adi lil ma'ring ma'fa'u lo'ro, sama muta'adi ma'ring ma'fa'u lo'ro, jenengake sapa ingsun ing susuatu tak jeneng no ing iki ha ngono lil awali muta'addi maring maf'ul awal binafsi kelawan kahanane sama sama itu hu langsung walid lan maring maf'ul sani binafsi kelawan kahanane sammasamaitu as sulamal munauroqa nah iku nek binafsihi au bil bai utawa kelawan ba samaitu bisulamil munanguroki ya gobak bisulami kamawuna kaya ing dalem kene kene bisamaitu wasulamu tawi Sulam utawi Sulam Sulam ngopo Sulam Sulam maiku iku perkara Lahu kang iku tetepke duwe padajun utawi pira-pira tingkatan tingkatan pancik-pancikan und dak-undakan Y utawas kang digo nummekakake? bi lawan Mamin Amin Safalin nodiwacommin Suufflin sokong ngisor ila uluin maring dhuwur jadi sing diarani Sulam iku alat sing ana panjikan-panjie sing bisa kanggo numekno songkong ngisor tekan dhuwur kanggo menekke alat yang kanggo penek jenani sulam uh, wong jawa ngarani o oh, ondo oh, ondo anda oh anda tangga tonggo jadi sulam kanggo munggah kanggo menek mulai yurkobi sama uil mantiki, kanggo munggah langit Wastamalu tawi gunakake sulam filmaani ing dalem pira-pira makna wong makna kana sulame filmaani ing dalem ane dipasang andha majas suni majas Kono makna kok dipasang andha iku ya majas iku ana makna kok dipenehi majas Wal munauraku talafal munaurak bitak diminu ni klawan disik non nun disik non di nun ing atase ro munaurak nek ro disik muraunak muraunak munaurak iku maknane padha maknane apa al musayyanu <coughs> ku musayyan dipaes paesi ne. Asul As Lamul Munaur rahmanane ando hias ando oh, hias ando dipas-pasi <laughs> dihias oh, 17 Agustusan andone dihias merah putih Yurka utawi lafal yurka yusadu iku maknane yusadu diunggahi awa ilmu mantiki utawi ilmu mantek ilmu mantek al muradu utawi kang dikarepake bi kelawan ilmu mantek al masa ilu iku pira masalah di masalah-masalah sing angel-angel masalah-masalah mantek sing angel bisa diunggahi nganggo sulam munaurah Washab nyerupake sapa mushoep Nadimtil kalmasilaing mengkono mengkono masalah-masalah nyerupakake bisa mai sama langit Bijami il Budi lawan persamaan ado langit iku wauh Lha no, nggak sing paling cendhihe diparani ra tekan-tekan. Sing tekan. kaduwe ra tekan-tekan. Lah masalah-masalah. Masalah ya ado. Ado sangka ditemu kelawan akal pikiran dipikir tekan-tekan. Iku tekan. nah, masalah sing angel dipikir tekan-tekan. Ado. Ado ku ya angel eh, masalah. <tuh> Lah ngeta ya angel, angel dipeneki. Angel tenan tuturane ya ngono iku adoh <tuh> <tuh> Wal makna utawi maknane iku an hadil masailah. Satemene iki piro pira masalah. Allati nadhamtu wa tegas masail nadhamtu. wisna make sappa ing Sunha ing alati ing masail wasama itulan jenengake sappa ing Sunha ing alati ing masail tak jeneng Nabi Sulami eh, dengan nama Sulam lawan nama sullam iku sahlatun mudah mudah gampang jadidi kitab Sula mu masalah-masalah sing nonggoni kitab sulamu naurak iku mudah gampang yutawa solu biha ilal masailil ba'idati yutawa solu kang ditektu mekani biha kelawan e, masail kelawan lati masail-masail mau Hai eh, lalmasailil baidati apa masalah masala Kang Angel Kang sulit aso batik Kang Angel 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 iso ditumekani Tumata laba minal maulah Tumata laba tegese ngene Masalah-masalah sing diterangno nanggone Sula munaurah iku gampang, ning bisa numekake marang masalah-masalah sing angel-angel. Kaya nutul kalkulator iku gampang ning isa ganggu jawab hitungan sing angel. Tomat laba mongko nuli jaluk Sopo musonne minal maula sang kabendara ya Gusti Allah subhanahu wa taala jalu apa ayyakuna enggen ta ono apa taklifu hadal kitabi oleh ngangget iki kitab oleh ku ngarang kitab iki Kanaiku -no khali son bersih minar riya isongko riya Finoprehku penjaluku songko gusti Allah subhanahu wa ta'ala Supaya anggonku ngarang kitab iki diparingi iso ikhlas bersih songko riya pamer Limung krono gusti Allah ta'ala li karim Fakola mongko sopo musonep nadim Wallaha arju Dawa king dawu wak Wallaha arju Alif lam Ko Sak Jure sak Manane arju ayu amilu tegese ngarep-arep sapa ingsun mengharapkan sapa ingsun wal tawi wajah manane wajah adatu iku zat mana manane zatullah Gusti Allah merkone di manane wajah eh, kaya-kaya maklo ana wajahe berarti Gusti Allah terbagi beberapa jus. Ana ngono, wa manani ngono, apa anane engko dadine lucu. waya beka baka wajrubbika tetep apa wajahe pangeran kaleh wajah-wajah tok gak lucu di ruweten. Ndang Lot main dat <tuh> mukhalafatul hawadis wal qalisu tawilal qalis maknani ana iku nakis qalis iku kurang kurang apa kurang ku ya cacat mani kurang kuping cacat ra kupinge kurang siji kurang sikil pincang cacat kurang ajar kurang-kurang cacat kurang sopan Tumanta tolaba baminu mongko nuli nupreh maneh sapa musaneb minu sangka Gusti Allah al maulah subhanahu wa taala ayan faabihi ayan faabil mubtadi ayan faa fa ing yen manfaat Uh, Gusti Allah Bi kelawan kitab Sulam al-Mubtadiya Yang uh, Murid Ibtidak kangawiti belajar Es muga-muga Menjaluk Gusti Allah Maringi kemanfaatan Murid ibtidak uh, Kelawan sebab Kitab iki Wa Alhamdulillah bisa tumeka <coughs> Sopo mutadi Pi sapa pi kitab Hilal Kutubil Mutawalati maring kitab-kitab al-mutawalati kang didhawake keterangane lan panjaluk meneh sangga kufu si Allah Muka-muka Wong sing lagi belajar ngawiti belajar Bisa tumeka maring kitab-kitab kang keterangane Luas Bisa paham Sebab mahami kitab iki Fakola monggo dawu Sapa musonab Dawu ewa na. nafi anil mubtadi ila akhirihi wal mubtadi utawi mubtadi <coughs> manik wong laisa kang ora lahu <coughs> iku ke wong kudrat napa mampu kemampuan kuasa ala taswiri masa ilil fani yang gambarake gambarake memahami masalah masalah fan aladi tegesi fan ukang kera'u kang moco dalam dalem aladi Dadi mubtadi murid titaya iku murid wong sing ora punya kemampuan sing ora duwe kemampuan memahami kitab sing diwaca iso maca ning urapah lho iku ibtida paneke maca Al-Qur'an khatam 30 juz isine apa ora paham ya berarti lagi ibtidak itu dengan belajar Quran lagi ibtidak oh no orang-orang paham kok bisa mocon yang rah paham jadi ibtidak itu mau latihan siswa moco durung paham Fain kodara mongkolamun kodak tegesi mampu Sopo man ala dalika yang mengkono-mengkono taswir, mahami masalah, moco, lan paham, iso mahami, nengono fa mutawasitun mongko iku arane mutawasit, berarti wis tingkatane menengah, orang mutati, tidak wis menengah, sana wia waliyah, wis menengah. Wain kodara lamun kuwasa sopaman kuwasa ala iko mati daliliya ingatasin yu menengake dalile masail Nek iso yu meneng no dalil ora mung paham Nek takoni dalile isa iso, iso nekak no dalil Nek dibantah iso jawab hmm. Nengono fa muntahin mongko muntahi. Muntahi wu, wis pol wong sing wis notok, wis pol belajare. Dadi wis, wis rampung belajar. Di wong belajar opoe anggere wis iso dua iso nduwe dalil, paham iso dalil, dibantah iso jawab yaiku wis paul Wakot aja belan teman-teman e, hanya Sopo al maula bendoro gusti Allah subhanahu wa taala al mu alifa ing mu alif sengarang kitab hanya e, baca bi'aini bi melawan Perkara to kang nupri sapa sapa muaif Gusti Allah wis nyembadani penjalue muaif kelawan kahanane apa sing dijaluk jalu apa iku mau kabeh disembadani denning Gusti Allah jaluk supaya kita bermanfaat manfaat temenan noong Jaluk apa men jaluk supaya ikhlas ning kitab, ikhlas kita ikhlas ta menan Faqulul man qoraa kita hada faqulul man mongko utawi saben-saben <coughs> wong -saben kara akang maca sapa man maksude maca ya melajari ngasih paham kita bawo ing kitabe muallif rupane hada kitab iki oleh maca biniaten kelawan niat kelawan sejo sing kuat wa'tina en lan kelawan perhatian diperhatekno <tuh> hane ngono wa banu tae akang maca pakuluman mongko utawi saben wong karo akang maca sapa kuluman kitab bau ing kitabmu alif rupane hadza iki biniaten kelawan niat watina ilan perhatian yaftahu yum buka ha allah sapa gusti allah alaihi yang Oh, no. nek mene gawe sarti ya. Iman <tuh> qoroal mari ku lamun ya ya Allah ditijiwabi mongko buka. Halai ing atase man fi hadzal ilmi Yang dalem iki ilmu sapa wae sing gelem melajari kitab iki kitab musonab Kanti sejo sing kuat kanthi merhatikake orang ngontak ngantuk ora turat turu turu <coughs> ora dileri kitab haiku engko dibuka dening Gusti Allah bisa memahami iki ilmu fiadal ilmi yang dalam iki ilmu wa qad syahadna zalika lan teman-teman bukti ake sopo ing nyekseni nyakseni sopo ing sun dari kain mengkono kang tinuter yaitu belajar temenanan paham dibuka dengan Allah paham ilmu kue tak tak eh, buktikan sendiri wakodya akhbarona syaykhunah Wekot akhbar ola teman-teman wis aweh kabar sapa saykhuna sekh shaykh kita guru kita an asyahi sangka sekh sehe sekh kita sangka sekh sae sekh kita guru-gurune guru, guru. aweh kabar apa aweh kabar analmu'alifa ing satemene mu'alif Sekarang kita pikirkan, amin akabiri sufi hati iku, uh, sangka penggede penggedene ini sufi ya, uh, ngono gembong-gembong ini -e wong sufi, jadi mu'alif iku, penggede-penggede ini -penggede orang sufi, satu ini tenan tenang, uh. tauki te diwehi nganggo ana si ikana oh e, karena gak tau ket ya karena jitha e, jitha yo kena ora kena terserah iku termasuk so gede-gedene penggede penggede-penggedene wong sufi ya wong sing sufi wong sufi wong sing hati ati e, sing bersihake jiwane e, kang keduniaan. Tiapa perbuatane iku mung ikhlas kerana Gusti Allah, senajan nyambut gawe ya mung krana Gusti Allah, Kerana perintahe Gusti Allah. Wa kana lanono sapa muallif iku mujab da'wati. iku wong kang disembadani dungane lan aweh habar nene muallif iku wong sing dungane disembadani dungane oh, eh, wis pokoke majus majus pokoke dungane jos rahimallahu taala muga-muga paring alah sase ing muallif Allahu taala Gusti Allah taala wa nafalan pareng manfaat sapa Gusti Allah naing kita biperkati kelawan berkah-berkahe muallif muallif muallim toberkat kita sing mangan dadi oleh berkate muallif wa'ta'alaina mugo-mugo mbalekake sapa Gusti Allah alaina ing atase kita min salihid da'wati da ing bagus-e lan kok bagus-e donga-dongane mu muallif dongane muallif sing bagus-bagus Moga-moga bisa bali marang kita. Gusti Allah bali marang kita. Kita oleh dungane mualif sing bagus. Nah no. <tuh -tuh> <tuh -tuh> Dadi sing ndonga mualif, kita sing melu entuk. Engko parpe arepe mualif wong mu tadi sing gelem belajar, nah didojalukno, ditungakno. Na memahami ki ilmu Tumma kola rahimahullahu ta'ala faslun fi istighol Eh tutup nam besok mana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh